Titana namanya siapa? Aprilia. Iya, Mas. Kok bariki nyanyi lagu senengmu apa? Lagu hitmu apa ya? Selain. Aduh, ngerti ya. Mas. Kalem. Dina iki seneng banget. Senenge manggon. Iso sesandingan karo sampean. Aku ya begitu juga. Sekian lama, sekian bulan, sekian waktu, sekian tahun, kok lagi ketemu dino iki? Kangen aku kok gak, Mas? Kangen banget. Apakah kamu tidak kangen sama aku? Siapa Tororati mongeleng manis sing ati setiaku bisa haduwe marang sang diacuh labi Rasa kangen angliputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balinjani janji sabaya mukti sabaya kita janji suci suci dalam Mbak Pia Sugeng Rawuh rasa niki narya tampa maramtra ning batinku Wong bagus antep marasa atimu tresnaku tulus jroning senadyan ngarungi banyu sekara dek liya tresnaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncet sakaraga wis tresno ra bisa Tanjung Laras dari Topik Studio Cinta Iman Sound System makasih Rosa Trinil Setio Marjoko Son Buya ayo tanggung buta anak buahku kok Son Buya akhirnya ini gonku iya siang mongeleng manis ati setiaku bisa handuweni marang te liya sayeti hei rasa kangen angliputi dadi saksi gonceng mas upayane gonceng datang balinjani gonceng janji sabaya mukti sabaya iya Topik makasih Cis thank you Tanjung Laras wong ayu tresnamu kinarya tampa maremtra ning batinku bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning senadyan ngarungi banyu sekara rasaku ra
sepur. Mlebu gak? Mlebu ra? Sing mani terus lakone di gua